Wong lek wani ngerusak bojone wong iki hukumane patok perkarane. Enak bojone wong. Ayo mangkene ya. Pangertenono jeneng riko ya. Dina saiki aku nganane Sayembara. Riko tak buket talep bonek aku jarang. Oleh riko bisa buka petang sing kaya iki, riko bakal jodoh lawan sing ambane. Yo naik mangkene. Oleh riko ora bisa buka petang sing kaya iki, riko bakal tak siksa lebih keras maneh. Sanggup ya? Sanggup Pak Menteri. Ayo sini bukan? Pak Menteri, aku kepengen pamitan karo Siti. Ayo pamit apa? Siti Ambari. Happy kita. Bojone wong. Bisa bawa aku ke tangga kok ya bisa kan lawas sekarang aku. Ya mangkene undang ya. Ya pancen bener aku kalah tonton karo awak Riko. Bener. Riko bisa jodoh lawan Siti Ambari. Lah Riko jane kene. Siti Ambari gawe saka samaran-maran. Ya wis aku Pak Menteri. Ayo gawe. Aku kepengen golek gandul dhisik. Aku mau disiksa sama Menteri langsung aku Nanging ngene. Lah durung teko aku aja lunga-lunga dhisik ya sing jambari. Antek kalau saya ya, Mas.